ngaturaken gumpal nuwun ingkang tanpa pepindhan Kyai Dalang panjenengan sampun keparing angruat sengkalanipun Sang Hyang Nopita inggih Sang Prabu namung gawai sesami-sami kanthi sarana punika mugi-mugi saged ngewahi dhateng pagesanganipun Bapak Suparjo Ibu Suryani sak putranipun kanthi sarana punika mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pepadujan. Kyai Dalang sekintenipun kok badhe wonten tamu menika sinten kula tak manjing dhateng Datulaya. Prihatin waspa gumijil. Wah, lengku golek pangan sak wengi muput durung entuk. Malah iki enek wong wayangan gebre tak iyok-iyok barang kok dalange nekat ae. Kowe dalang sapa? Dalang Demimil. Kowe dalang kaya wong edan. Ngomong dhewe mbok wangsuli dhewe. Kowe dalang endi? Aku dalang wong edan ora apa-apa. Edane dalang iku edan marang kabecikan. Edan malanging wewangunan kanthi nimbangane ana dewa. Dewa mung tansah gawe rusuh. Dewa tansah gawe ora tentreming kawara kawula. Weh konangan wae. Semono kawastitanmu dalang. Kowe dalang endi? Aku dalang saka Pertapan Pring Sewu jenengku Dalang Sanggabana. Ora pangling kowe dewa-dewa sing wis rusak moralmu kowe Sang Hyang Bathara Kala. Oh, lah kok kowe ngerti? Aku ngerti sejarahmu. Sejarahku piye? Kowe biyen kuwi dumadine saka Kama Salah. Mula kena dinarani kowe biyen kuwi abang-abang dudu dubang. Kimpah-kimpah dudu getih, kompak-kompak dudu sempalane daging. Mula kowe dadi dewa ya dewa ora sempurna. Mula kowe dadi dewa ya manganmu ora kaya dewa liyane. Manganmu menungso. Kamangka yen manungsa mangan manungsa iku miturut adat tatanane negara kuwi dinarani kanibal ora becik. Tembunge agama kuwi dikaramake. Wah, lah dalang sejati. Piye? Aku rene iki niatku arep mangan si Novita Mitakul Dana. Kuwi bocah ontak-antik. Ora kena sababe. Sababe Cinara tanduran wis ndak pageri kanthi cara budaya. Yen kowe nekat bakal nampa welake jagat disotke karo bapakmu dadi Kama Wurung meneh. Wah iya. Ning aku durung percaya karo kowe sing kanthi sabenere nek kowe kuwi dalang sejati. Apa tandane dalang sejati? Tontonan aku nganggo kalung apa? Oh, nganggo kalung Caraka Walik. Kamu aku diweling karo bapak, dipati-pati karo bapak. Yen ana wong nganggo kalung Caraka Walik iso
merdeke lan maca aksara Jawa sing ana saranduning awakku. Kowe aja lali kuwi nera bapakmu ya wong tuamu. Kamu kuat neter karo kowe dalan sejati apa kira-kira kowe iso maca aksara sing ana bathukku, ana telakku, ana dadaku lan ana gigirku. Mara cobanen. Kowe turu mlumah. Kowe bakal tak ruwat, bakal tak waca kabeh tulisan Jawa kang mapan ana sarandening awakmu, nanging kowe aja sepenanggonmu ngudi marang keselamatanmu. Kyai dalam sejati kepanindakan pangruatan ingkang angka kalih. Pangruat sengkaling Sang Hyang Bathara Kala kanthi maos aksara Jawa ingkang mapan wonten bathuk. Aksara Jawa ingkang mapan wonten bathuke Sang Hyang Kala ingkang sinebat aksara Jawa. Walik ingkang sapisan ngata bagama nyajaja dapul lawa satadha karacanaba dening aksara Jawa walik ingkang sepisan datan kena den merdekake awit wis kawalik dening kodrat Sigra Sang Hyang Kala turu hamlumah amangat tuturira jroning telak ana tulisane aksara Jawa ingkang tegesipun mekaten Sang Hyang Kala lumirang sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot ing arepmu kang alora mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ing tutuk turune amlumah lan saranduning awak kang alora mulya dening Sang Hyang Wenang Sang Hyang Wenang kuwi kenantan kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal kumpul manunggaling rasa-rasa tunggal lan jatine jati tunggal lan rasane rasa jati mulya saking ingkang wisesa mangawi genap hatur mama sidhem Kyai Dalang Sejati kepareng narbuka busanane Sang Hyang Kala binukak dadane jroning jaja wonten tulisane aksara Jawa ingkang sinebut Sastra Pinedhati. Sastra Pinedhati tegese gong wilahe sawedana durga kala sawedana Kertidara tumurun aku ring madya awaring dewata muja aji sang Atalanti Amarajata ajiku Amaraja tawuwusku Amaraja Jaramaya Amarani Rinumaya Jasiraja para parasya Amidusa Sadumeya Amidura Rudameya Jamidusa Sadumeya Amidusa Sadumeya Nawanggana Nawanggani Sikuntara Sikuntari Sibrenggala Sibrenggari Sibitapa Sibetapi Sibintaka Sibintanti Sidurbala Sidurbali
si Rumaya, si Rumayi, si Ujaya, si Ujayi, si Srimaya, Bedah Maya, si Dayidi, si Dayida, Adi Yoda, Aniyuda, Handayudi, Nomuna Muswahah. Nalika sampun ngajengaken maos aksara Jawa ingkang mapan wonten ing gigiring Sang Hyang Kala. Sang Dalang Sejati amerdekake yoganira Sang Hyang Pratiwi mijil kumala Betari Uma. Mijil saking limo-limo ing usap sariranira. Mijil to Sang Hyang Musika. Mijil to Sang Bathara Bogra saking Balung Kamulyan. Ana Bathara Metri saking Otot Kamulanya. Mijil Sang Hyang Pritandala saking Sungsung Mulanira. Om mangawi genan hastu kinana gawe lokasa kusika mila amlemah tinut denira Sang Gagra Hyang Gagra. Kusika hamila hamlemah tinut denira Sang Gagra Hyang Gagra. Purusa tinut dening Sang Hyang Metri melu amlemah tehra mijil Sang Hyang Wikapa. Oh mangawi dinam hastu nama sidang Sang Hyang Kala rinuwat dening Dalang Sejati kanthi ginunturan mantra bala srewu. Mantra bala srewu sinabetake segara bisa asat, sinabetake gunung bisa jugruk, sinabetake wong kang nandhang mawa sukirta ilang sukirtane kae bagas lan kesarasane mulya uripe donya lan akhirat. Oh ilahe pinangka aranku ya Sang Hyang Candu Sekti, ya Sang Ila-ila Santi Guna Ila Warna, Sang Hyang Ayu Palungguhku, Sang Hyang Toya Pangadengku Nagaraja ing dadaku naga milet ing guluku, guwa rusik ing cangkemku, geter-pater panadaku gelap ngampar suaraku. Hidungku putih tawa sakalir, netraku Sang Hyang Surya Kembar, kilat darunging cahyaku durga durdi. Miring aku Sang Kala rumenseng aku, buta kabeh ring omahku, tau mangan dengen kabeh kang sundeleng, padha lengen sing tak pandeng teka bengen. Oh piye wae mangawi dening astu. Matur sembah nuwun Dalang Sejati. Aku wis kok ruwat, aku wis kok purwaka, wis kok wedeni kabeh. Ya Sang Hyang Kala aku satrima lan lakoni. Adikku Kyai Dalang Sejati, aku percaya yen kowe kuwi dalang pangruwatan lan mandi sabdamu persasat jinangkum dening Gusti Dalang Sejati. Sawise kowe merdekake aksara Jawa sing mapan ana awakku, rasane awakku seger sumyang. Segere kaya ngombe banyu adem sewindu. Iya, kula aku mung sadrima nglakoni pancen Bathara Kala kuwi. Gelem itu mungkul mung karo Dalang Sejati ku wis dipaketake karo Gusti Allah. Ya. Kowe marana kalana kene aku ya wis nayogyani. Aku janji
Gandeng Nobita iki wis disaringati, wis diruwat karo Dalang Sejati. Aku bakal perintah sak garwa, sak wadya balaku. Para ilu-ilu Banaspati Demit Jimpri Prayangan sewewe Gidrah. Wewe bang wewe putih. Wis tak awar-awari aja ganggu gawe karo kulawargane Mas Parjo karo Mbak Yusuryani sak putrane. Malah kepara ndongaake supaya padha mulya uripe. Mantel panembahe marang Gusti sing gawe urip sabab nadyan aku dewaning sengkala ngerti paugeran wong urip kuwi saka ngendi, wong urip kuwi arep menyang endi lan wong urip kuwi dikono apa. Uripe saka Gusti sing gawe urip didhawuhi urip kon manembah marang Gusti kang bakale bali marang mula-mulanira. Anasir pantang perkara bumi geni banyu angin bali marang asale ning Dalang Sejati piye. Sumpahku kaya ngene iki mau kudu mawa tetebusan. Tetebusane apa? Penjalukmu apa? Sesaji panjang pitu prapasan kuwi tak jaluk. Sebab anak-anakku wis padha nusul rene njaluk pangan. Ngerti yen aku ndak golek pangan ana ing kayangan. Tebu wulung godhong endong godhong ringin suket apa-apa kabeh tak jaluk. Tak ingon-ingonke anakku sing mapan ana ing papan gawat iki. Iya, Bathara Kala. Aku ora suwala. Aku ikhlas ndak paringake jeneng kita. Nanging kita aja pati-pati bali mrene meneh kanthi nggawa bebaya. Kalamonta sira kumawani nglanggar sarta nrajang papal iki sira bakal ndak ruwat bali dadi kama murung meneh. Wah, dalah. Aja tida-tida Dalang Sejati. Sanadyan to aku ki Bathara Kala nanging ngungkepi apa sing dadi sumpahku. Wis cukup semene donga dinunga. Sajengmu tak gawa tak ingon ke anak-anakku kene dadi. Prodaruna Amudya Saneskara Anudi ing Amro paripurna anggenipun ngruwat sengkalanipun gendho Ayu Novita Mitakul Janah putri saking Bapak Suparjo Ibu Suryani kanthi pandonga mugi Gusti ngijabahi Kyai Dalang. Iya Kakang jangan asem esuk sore ayo padha enggal ganti busana bali mangkayangan. Ha iki kula tak nimbali Kyai sapu jagat supados ngaponi jagat gumelar punika, Dek.
Kyai Dalang sejati ana apa Kakang Pandhak kalungkungan saking panjenenganipun Mas Mulyana ngalap berkahipun mugia sageta pinaringan bagas kesarasan rahayu wilujeng rejeki kathah ingkang melimpah lan barokah wonten turahipun kagula sageta kagem ngibadah Kyai Dalang tak suwunke karo Gusti Allah muga-muga Gusti Allah ijabahi Kakang